Kusenti, ayo Mbak. Simpang ini tak contoh nih, kudu podo lo ya. Mriki jenengan mriki. Kano wae apa? Eh. Oh iya. Piye? Marepe rono. Marga nggih, Mas. Ya tas kresek kena angin. Kek kene jajali. Ayo parga iki. Sampeyan marep rono. Mriki ngeten. Ki nang mburine kono. Ngeten. Sik, aku pengin tenan. Iki joget kok piye to? Ya joget sing apa ya, kuwi cah geleman ya. Ndi-ndi. Obat. Ngaten lho, Mbak. Iya, iya. Waduh, wah, wes. Ayo. Ngene. Hei, hei, hei. Piye to? Ora ngawasi to, eling umur, Mbak. Iki wong tuwa birahi ya to. Lah nek bar nyontoni. Lah nek wong tuwa birahi. Nek bar nyontoni iki lunga. Eh, lho ora njur dijajal to. Lah nyontoni kok mandek nang kono. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Yo. Ayo ketulunggu. Oh, awas. Nggerung kelangkai wedang terus kecut wedang. Ayo. Ora neko-neko to, Mak. Ora. Ayo kerantapan kok yo. Bleduk saka ngisor ki lho kan sikile reget. Ayo. Aja. Tak tuk. Oh, saduk sih sang. Ora, heeh. Iki setengah rolas awake dhewe lagi metu, ra apa-apa. Barang lekase ya wis wengi. Ayo ya alhamdulillah. Sing baku sing disuwun kabeh lancar ya, Nduk. Mangkono. Acarane apa, Mak? Acarane ya ki bengi iki sing sepisan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 78. Ya. Dalah Kang Angka loro yo ki merati dusun Padukuhan Salakan Kalurahan Selomartani Kapanewon Kalasan Sleman. Wo ngono. Heeh. Dadi bengi iki awake dhewe sepisan aturke uluk salam kula nuwun nenengsaning para warga Salakan Selomartani Kalasan Sleman kene. Ya. Mergo wis nimbali awake dhewe sak rombongan saka Gunung Kidul ya sowan ana ing laladan Salakan Selomartani Kalasan Sleman kene, Nduk. Ya ngaturke panuwun ya, Mak. Nggih. Ngaturke panuwun kang tanpa upama bungah rasane ngatiku
iso ketemu langsung karo ngersane para warga yang lalat dan salaan selo martani kalasan Sleman kene. Wah jan panjen nyenengke kok. Ayo nyatane aku lagi medun mau langsung diarahke parkir sing terdekat yo dimen ora keduan leh mlaku yo. Matur nuwun karo ngersane bapak-bapak Linmas. Ayo Linmas ki apa? Lin kuwi li lin lin kuwi perlindungan. Ya, Mas kuwi masyarakat. Ya, nek kowe kuwi Limbuk. Ya. Ora kok jenenge aku dijenenge Limbuk. Ayo kuwi ngemu teges, ngemu maksud. Wo. L kuwi linambaran, I kuwi iman, M kuwi murih, B kuwi bisa, U kuwi urip kake kepenak. Dadi linambaran iman murih bisa urip kepenak. Wo ngono. Disingkat dadi Limbuk. Wondene tembung Limbuk kuwi kaperang dadi loro. Line teke bapakmu, mbuke teke mbokmu. Ayo. Wo ngono mak. Ayo dadi kabeh iki kembali ke hukum alam. Oh ya, ora kok ale saru ki ora kuwi san wong ki kedadeane ya saka ngono kuwi dan akan kembali juga seperti itu juga. Metu ora nganggo apa-apa, bali ya ora nganggo apa-apa. Ya, mulane kuwi bengi iki awake dhewe sowan ning laladan paduan salakan iki sepisan ndedonga ya nduk muga-muga sakwise para warga gone padha nganake upacara adat merti dusun iki muga-muga sak pungkure iki lan sak teruse tansah bisa sempulur jujur ora ana alangan suwiji apa. Amin. Kabeh sing padha duwe utang lunas kabeh. Amin. Aku yang ngeri seru dewe ini utangnya ya kak. Ayo wong kowe ya ngono. Ayo aku dewe ya duwe utang. Wong ora ana utang ki ora iso. Ayo mesti kowe mak. Mesti satane ya muga-muga para among tani tansah tandurane dukut sewu tu wong Rembaka hasilnya melimpah apik kabeh ya nduk. Amin. Heeh. Kabeh sembada kang jinangka jumbuh kang ginayuh basuki kang KSD. Ya wis ora walang ati ora akeh-akeh leh awake dhewe kecipris. Ayo. Iki celak bintang tamune dintenteni karo para miyarsa. Ya. Sopo? Ana wakne gondel. Ya. Sopo wakne ngene? Durna iki lho. Durna sapa? Mbah Sehono. Wo, areng ya saka kene iki dadi wak dadi Durna iki wangun. Ha iya. Nek mayang wong ayo karo ana Mbak Rini Widyastuti ya karo ana wae iki sapa sing viral ning dunia TikTok. Oh iya ning YouTube trending topik nomor 1 ya luar biasa sapa nyane Mbak Lala Atila. Wo Wih janji wiyaga-wiyaga do teng oh ditenono wae. Iya. Heeh, nggih Mbah, sedaya sedaya mawon sisan jumeneng. Apa sepote? Lah sepotane iki isih pelok. Ya. Ya jeruk garut. Ya. Jeruk garut. Jan aku arep minger ngono kok rada rasa minger ben tengeng. Oh iya. Ayo ya, minger to. Nek ora minger ya ora penak. Eh? Wah, malah kepuntir. Aku minger mah ra iso bali sih kok. Ayo wis. Ora iso mresani Pak Suryani. Eh? Alah rasa weruh pasane anggere pas. Iki ki omong-omongan nek ora duarep ora marem. Lah iya. Aduh arep ya marai kepengen mulih enak ngene iki. Lah piye to, Mbah? Heh? Mulih lah opo? Ning sing mulih ya jek utrut iki.
Sik seneng kene. Sugeng dalu Mbah Seono. Nggih, sugeng dalu, yu libu, yu cange. Kabare. Nggih, sae sehat-sehat panjenengan nggih. Alhamdulillah sehat. Nggih, sing penting kabeh do sehat kabeh. Tur waras. Waras ngodinungo iso gayeng kabeh laris. Amin, nggih. Sugeng dalu, nggih. Waras anu sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih. Waras. Heeh. Nggih. Niku kalih wonten kene, Mbak. Kene. Anak wedok iki. Heeh. Iki kaya didosok karo jarum jam iso. Lah. Kene ku sendhak-sendul. Kaya ngono ngono kuwi. Nggih. Nggih. Tengah kowe tengah cah cilik kok. Iya. Ndak glundung. Lho. Padak kene ngendi wae. Wis muni kok. Nek ra muni tak unek-unek kowe. Napane sing diunek-unek iki? Ora wae cah cilik-cilik mah kendel-kendel rumah aku. Cilik iku lak niki pawakane. Heeh, lah terus liyane? Enten sing gedhe. Wah, alah ora tak rembug wong. Loh, aja mancing-mancing. Kok ngerti penasaran ngoten le. Wonten sing gedhe. Walah cah cilik kok ya ana sing gedhe. Ana, dawa wae ana kok. Ana. Apa iki? Heeh. Napa iki? Dawa pikirene lho. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lala Atila. Nggih, sugeng dalu Mas. Nggih, wae. Anu tebe-tebe sugeng pundi dalem iki? Kula Klaten lho. Oh, Klaten to, gua lah cerah sebule. Cerah. Lah ngertine pundi to? Njur ngopo nek cerah? Kula kira iki nek terus antero etan. Oh. Rumah saku dalang iki iki berat. Pilihane sing tipis-tipis rumah saku. Wah, tipis napane lho niki, Pak. Ora apa-apa. Terangane cerak karo omahe Mas Galung, ngono urung rampung. Iki anu Mbah, Mbah Siono. Nggih. Iki niki ngaturke ujube ngersanipun para warga. Oh, nggih. Niki merti dusun Padukuhan Salakan Selo Martani Kalasan Sleman. Nggih. Nggih, sadherepun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merdeka! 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 Salam budaya! Lestari budayaku. Sehat-sehat iki nunjukke 17 Agustus 45 ini. Okay. Para pejuang ini yang ngunuk kuwi mbiyen. Udah berjuang okay. Tenanan. Oh, oh, oh. Niki wau le merdeka ngoten kok tangane mboten ngepel nggih. Hah? Eh? Kita ora do ngepel. Nek ngepel sing kae wong wis meset truk kok. Ah. Dicoba meneh nggih. Ayo kowe genti. Nggih. Coba. Le dereng. Burung sabar alon Pak Alon. Ngene sing coba. Le belen. Ngompengen le merdeka. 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 Oh iya nggih, jebulane suarane ya. Iki ujupe memperingati 17 tahun. Iki hari kemerdekaan Republik Indonesia. Kaping 78. Ha iki aku kelingan jaman perang anggere ngene. Iki apa iki? Ana pesawat. Peluru, peluru. Peluru mabur. Lan iki karo merti dusun. Merti dusun. Elok nggih. Mugi-mugi sampun pun merti dusun. Warga yang salahan mriki saged manggih bagya mulya. Amin. Sehat sedaya. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang baku monggo kesatuan-persatuan kedah dipun jagi. Amin. Supados menapa ingpun gayuh saged kasembadan. Amin. Kae Mbah ana saiyek saeka praya. Lungguh padha rata mangan padha rasa. Nggih. Ayo mangane iki rasane padha. Nggih. Pokoke telo-telo rasa telo. Nggih. Ayo. Ayo. Gedang-gedang. Aku mau mangan gedang katosen. Dadi malah guno ki lek temancep ki, untune nek kuwi gedange temancep. Nggih. Matur nuwun Pak Newu, tasih lenggah, sembah nuwun Pak Duku. Tasih ngestreni. Dadi merti dusun kuwi duduk keyakinan ning iki budaya. Budaya. Tinggalane nenek moyang nggih lho cara adat menika ora ada. Ngujupaken apa ya matur nuwun ngene sedekah bumi karo syukur wujud syukur nggih. Nggih wujud syukure para warga masyarakat wekasan lantaran menika ugi mugi-mugi Sri Semoro Bumi itu medak wonten bumi paduka sanak mriki wekasan saged ngayomi para warga hasilnya panen saya sedoyo saya sedoyo wes saya ngerembok rezekine ngoten nggih amin kuwi amin budaya ya kudu dilestareke budaya ki ora kur wayang ora kuran ya ana senine ana budayane ana budaya unggah-ungguh ya ana tata krama
Awake dhewe kuwi nguripi kabudayan iki termasuk ya mes njogo kemerdekaan biyen melu berjuang nari nutuke njogo. Oh, bener. Nah, ngono lho. Nggih, nek biyen ki ora ana sing berjuang awake dhewe ya ora iso ngomong. Biyen berjuang toh nyawa to. Nek iki awake dhewe ya kudu piye carane mbangun mengisi kemerdekaan. Mengisi kemerdekaan kaya mbahku biyen. Mbahku ki ya pejuang. Oh, atau? Oh, mbiyen perang. Nggih. Koncone mbahku wong 10. Oh, elo. Wah, kowe ndulalah numpak pesawat. Tekan pun jeblok mati kabeh. Wah, ning ngono anu, si Bayo sedo. Oh, mbahku ora mati. Mbahku ketinggalan pesawat to. Ora katut to? Ora, nek katut ya ora iso crito karo aku kok ya. Lah iya iya. Nek ngono padha critane karo mbahku lho, Mbah. Pripun? Dadi perang, dadi gur garek koncone iku gur garek wong telu. Wong telu. Heeh. Mangan kabeh yo. Yo ora. Ora maksude iki perang wong telu. Nggih. Wong telu. Tau ditembak londo ora apa-apa, ora ngrasake lara. Nggih. Ampuh banget to kuwi. Lah ora kena. Weh, lah meleset tembakane meleset. Sithik-sithik ora kena. Mboten. Lah ubah wae kok ya arep dipaske dadi ora kena. Kalau nembak yo, saya ngepas ke yo, saya nembak kau jereng. Jereng ngepas ke yo nganggo bah yo. Namu lari gitu. Laga, tadi. Kui lo tembak, kui lo rayu. Lah yo, saya ngepas ke kira yo, saya nembak. Nek saya ditembak yang sakit. Yang kayak ki. Ngapa nak ki? Bingung nak. Bingung perporo warga masyarakat. Kau ngapa rasa bingung rano ki bote rapopo? Saya penting kau wes rapopo. Orang ini ngerasa kau ditembak mau lo. Ngerasake tembakan mau. Apa arep ngepaske apa kepiye? Aku rung gadok kuping lho. Kowe rasa-rasa. Kowe iki cah cilik pluruku kari loro rasa. Oh iya. Pun boten saurun. Sembrono kowe. Sembrono. Iki gumun. Pluru kari loro kowe nggo nembak kial. Mesake koncone mbahku. Piye meneh? Kuwi ya tentara. Weh. Numpak pesawat kuwi yo. Yo yo. Delalah macet temangsang nang wit. Nggih. Lah piye? Eko pesawat apa kuwi? Jangan helikopter. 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 Lah aku temasang dek. Heeh. Arep medun ra iso piye le mikir arep medun ya to? Ah iya ya mesake to. Lah nek kowe piye caramu mikir ben supaya medun? Nggih. Piye, Pak? Ya anu di apa kae dikatrol di apa ya? Disengket. Disengket ora. Lah nek kaya wit, kaya godhong. Kaya godhong disengket. Ya didonke nganggo nek carane iki apa ya kerekan kae lho rasah. Nganggo apa, Mbah? Lah nganggo apa? Rasah dipikir kowe iki mikir ndagel wae angel kok. Malah iso ya. Malah mikir wong temang. Lah tak kira-kira jero ana jalan keluare. Ora rasah jalan keluare engko rasah dijalanke kowe keluar dhewe. Ayo gari medun kok sampe lu mikir. Ya ta? Lah iya. Wong sing nggawa pesawat kowe bingung kok kowe. Malah bingungi. Aneh ngono rasa numpak pesawat bae. Hah? Rasa kan sapa yo an? Yo ora ana wong aku mung kono dhewe kok, mula ora tak pikir. Lah mau sing ngandake nek temang sang kira sampean to? Wis awake dhewe iki dipikir panitia we wis seneng rasa. Alhamdulillah. Ya iki sing nyeritake ngaturke layang pamundutan iki. Mau layang ora. Berapa layang sing pun masuk? Tengkula iki sugeng dalu Masda nyuwun podhang kuning kagem sedaya kulawarga trah madya utama mugi dados panglipur saking Pak Yusuf Triatno nalikanipun wonten janti catur tunggal Depok Sleman kalawa panjenengan kala wingi panjenengan pentas sing nanggap tanggal 5 wingi Mbak pas tanggal 5 wingi nggih pas aku ra melu lah ora nggo bintang tamu kok lah ya ora aku ya ora. Aku ya rano bintangnya kok. Nah, nggih. Rano bintangmu wae kok. Rano bintangnya. Ayo dipangan le. Kepengen apa piye? Mangga aku iki kan mbah mangga ayam iki wae. Ya. Nyuwun langgam putra Nuswantara spesial kagem 3 tahun ulang tahun arep Van Naufal R 1 September dengan Mas saking Mas Bayu. Mas Bayu. Teriak non janti. Karo iki diwacane menika dari P menika dari RJT. Apa sih relawan Jogja Timur. Timur. Nggih, nyuwun lagu gugur gunung. Salam budaya. Lestari. Lestari budayaku. Matur nuwun. Padha-padha. Ha iki gugur gunung karo nggo. Nggih. Semangat nggih. Kelem nggih. Gugur gunung ki sing penting wedangan wis sah. Oh lah iya. Sing penting tek
teko ngono kok karo bengok-bengok mandori wis. Karo cul klambi wis wangun. Wis wangun. Karo kuwi nek sampeyan. Masuk nyambut gawe kanggo dudang duding. Heeh. Ya ya kanca-kanca. Gugur gunung ki guyub rukun. RJT. RJT sampun pun pinangkani nggih. Nggih. Tasih sami lenggah nggih? Wis. Para RJT niku? Isih, sing ngadeg yo ono kok. Lho. Matur kaya gambyak ora weruh kawijane yo. Nggih. Monggo terus napa meniki? Terus. Ha iki enten pedang kuning aja pundirien. Putrana Suwantara sik pundirien. Nggih, monggo. Yo nggih. Sing anu sih ya mbah, sing nyantai-nyantai nyantai sih, nyantai-nyantai ben ora kaget ototnya iya ben ramak jegrak podang kuning nggih mbah? Podang kuning no gua podang kuning lu anu sih, sing lenep sih kok wangun ya jebulannya mbah sih lu wangun, mau jadi ke mbah ya gemati pangku kok ini guys dan ini putune ayo ayo roh putune kok malah dadi kemecer dadi simbah ki piye lah ini adik kakek adik kakek kakek tuwek kakek adik mangga mbak sapa arepan sapa ayo mbak Lala arep mbak Rini apa mbak Lala arepan ya bebarengan Lala Atila Atile sapa? Heh. Bahaya niki. Asmane ki Lala Atila. Lala Atila, Atila anake sapa? Ah ya anake mbokne kok. Lah ya apa rubah kok. Ora ora beres sampean mulai ngendika. Ora beres. Atile sapa? Ngono kok. Lah iki nek dicethake arep tilik sapa? Oh. Ya. Bu. Heeh, bener-bener. Bener aku kok. Wong tuwa iki ra ana kleru. Ora ana klerune kur sok luput. Guys. Ora titis iki. Ora titis. Ha ya wis blamur. Elah. Mangga. Nadyan. Ayo kudu balapan ngangkat mic gentenan, gentenan. Engko gak gentil aku.
wujud mung paksi terus agawe rejeting no iki urung. Iki sing jar rumoso tipis deg-degan iki. Ingat, ingat usia, ingat. Oh, iki lho. Oh, nek usia tetep tuwa ning ya to. Jiwa ya boleh muda. Oh, boleh dong. Nek kuwi ya wis ora iso dia kapak-kapake. Lah nggih to tenaga ayam. Ah, wis. Ayo carane. Piye nak? Piye? Tenaga ayam. Kok ya ngerti tenaga ayam barang cah cilik. Ya tekate kok cah cilik ditetah tuh nganggo geritan ngubeng. Jan padake ajar mlaku. Ha iki wis dan wong tuwa kaya bocah. Heeh, cah edan. Iki mung edan banget nek iki. Nemen kok. Ayo yuk, ayo yuk. Ayo do konsentrasi anggrono sinden apik wis do. Ya terus ke. Ora lali kok sing eling-eling iki. Ya deling-eling nok wingi piye jam pira. Napane, Mbah? Lek arep nembang wis. Iki malah menjuwur ya cah cilik iki. Lho kula niku pun gadah putra lho, Mbah. Oh, kowe duwe putra. Ayo malah mayar kok. Sik, bahaya niki mayar apane niki? Wah, cah cilik cacetnya bojoku ki nonton di streaming e. Oh, bojoku nek nang omah, Mbah. Wis. Bojoku nek nang omah nek nang panggung ini iki. Waduh, gak ngepuki apa-apa. Mongko ngomah ki rano bekakas sok ngepuki. Kene iki suami takut cemburu kowe ya cemburu. Sing cemburu ki sapa? Sudah-sudah masalah rumah tangga jangan dibawa di sini. Wah, gur ketemu kok padu mbok yo ora ngurang-ngurang. Ora ketemu sewengi wae ibumu ki jan wae. Bingungi ya. Ya ora. Ayo nek ora ketemu mek pengen padu. Mm-mm. Bareng ketemu kok ya meng padu. Heeh. Ya padane beda-beda. Wah, suwe. Ya men suwe kok. Njak ditangkap kon dilit. Lah nek nek dilit gelo. Lah iya, ha? Nek dilit gelo. Wis lungkrah. Iya. Ayo. Wes minggan kong golei si podang jana mpuk jeru alah woy bodol woy domong woy kekerek aku malah tok ladeni mpuk geleleng ki susun awis do tukul. Tukul apane iki? Oh wis ra gacor kowe kok bingung. Eh, kowe iki apa ta? Manuk. Oh, istilah manuk ki nek brodol ki mesti ra gacor. Oh, ngoten. Wis tukul. Iya ta? Nggih. Si mbah iki iki agek tukul. Lah niku manuke sinten, Mbah? Ayo manukku. Jibus-jibus kan, Mbah? Hah? Jibus-jibus. Ya wis. Ora. Nek gacor ki tegese anu manggung terus kuwi to. Manggung terus nek ditanggap. Iki ki manuk apa? Manuk apa malah. Ya rasa bingung wis kok. Ya. Ibu. Ibu bunga henga tiku. Nyanding bisa dadi
tambo sabar mbak mbak so mbak lala nek watuke ora apa-apa akeh tunggale entuk watuk nggih kok entuk watuk nono entuk pokoke watuk entuk waduh wah wah nek le watuk cah ngono kuwi ya iso merucut ya Rin. Napane sih merucut? Iki lho watuke. Oh, watuke tak kira anu esok awan nang omah we ora rasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubah-mubah miterangga tunggoleki. Oh,
Matur nuwun. Matur nuwun nggih. Nggih, dak kuning wis diaturke, Mbak. Nggih. Oke, mau ke ya ana pamundutan dadi ati ya. Oh nggih. Wis sing wis mlebu liwat WA tapi transfer. Oh nggih, nggih. Nggih, coba ben dikancane karo saka apa kanca-kanca Waranggono. Oh nggih, semoga. Sinten menika? Lah iki ya urut saka kono iki ngendi to, Pak? Kono ndhuwur. Lor. Kono lor ya, Pak. Lor. Ah, saka lor iki ana Dik Mega iki terus andinge iki ana Mbak Anggi terus ana Mbak Via iki sing merem kuwi agi melek. Ngono kuwi menghayati. Wong ya melek kok dunekke merem ora. Menghayati iki mau lho. Darane apa? Darane menghayati le mangan telo. Ora yo. Iki anu iki mbuh iki entuk njupuk nang nggon kelompok arisan iki. Waton disaut piye. Sing penting marai tambah rega. Nggih. Ana Dik Mega wis lagune sing gayeng-gayeng wae. Wae gayeng-gayeng anggere do bengak-bengok rak gayeng. Seragen-seragenan kuwi sapa arepan. Ya. Wis ora demok-demokan wis. Alah padune kepengin. Padune pengen. Iya. Topiak jare wis tuwa. Lah kok tuwa ora oleh demok. Ya ora oleh kok jer sak kepenake dhewe. Nek ra di tangan bae demok wae ora oleh. Iya. Naming kulit tok. Kulit dijemok. Lah kok kowe iki malah belani. Lah saya ono iki piye? Kor kulit. Ya ana Dik Mega yo mbek ngadeg. Hey. Cilik-cilik iringane diewes-ewes. Hah? Piye, Mbak? Diewes-ewes iringane. Ora ewes-ewes. Lawas iki. Lawas kok. Lawas. Cah cilik kok diewes-ewes. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat salaan. Nggih. Mriki nggih ngaturaken nugi sugeng mirsani. Nggih. Kesisipun kagem sedaya pandemen ringgit wacocal Mas Da Yusuf. Mas Da Yusuf. Nggih. Nggih, sapa-sapa ugi kagem Mas Daga Lovers. Nggih. Tanpa penggemar kami bukan siapa-siapa. Betul, Mas. Nggih. Wong sing sok nukoke gula teh iki. Cah cilik kok mantek dukun. Lah ya ora apa-apa. Mantek dukun. Mantek dukun. Kowe moto aku po. Ayo ra kuwi anu Mbak, kuwi streaming ning channel e dhek kuwi. Oh iya. Sing moto njenengan. Iya, channel e apa Mas Indra? Indra Production. Indra Production. Production. Yeah. Indra Production. Jangan lupa di-subscribe. Yeah. Like dan komen. Selalu memproduksi manusia. Loh, manusia piye to iki? Ayo sampingane nang video-video. Dari kecil sampai dewasa. Tak kira ya arep nyanyi apa? Nggih, pamundutan mau ke mana? Oh, ora usah gak sak arepmu wae. Sak arepmu aja wedi. Pamundutan Gorono loro. Nggih, mboten napa-napa. Loh iya. Judule mboten napa-napa. Oh nggih. Okay. Seragenan apa? Seragenan apa ngendi? Oh, seragenan. Bomo. Iki nek saka mburi iso kleru ya. Heeh. Pripun? Lah padha iki. Heeh. Bocah kok kaya gak palum. Gal Pak. Piye pripun? Ngece. Pripun, Mbah? Maksude piye iki? Pripun niku pripun, Mbah? Lah senajan tipis ning kuat. Oh, ngoten. Ya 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 ya. Neng nek ning marai kaget gak palum ketiban apa? Kula ndeng. Alah, mbok jenengan ki ngendi kok tepos ngoten mawon lho, mboten sah pengerek. Ora nek tepos simbah we tepos. Masak tepos. Tepos sih nek gak ketok. Nek Mbah Seono ki tipes iki. Heeh. Kenoplo burung. Jare nek ora ketok. Lah nek men ketok ya dipiye. Apane? Embuh wis gapalum kuwi apa? Ayo arep nembang apa? Nembang apa nembang gapalum? Selak wengi iki. Nggih, monggo. Njak wayang ki bengi kok selak wengi. Wo ngono ta. Ayo bener sampean. Ah mau wiwit esuk. Kok ya gemah. Iki sing ngasta perbuah seso dalange kok tok seneni iki. Heh.
dipaitu. Wih, aku kurangnya ngene. Lah kuwi mapripo? Lah wong kurang onak-onak kok. Lah apa bedane? Ora apa-apa, iki demi apike. Ya, Nduk. Enggak. Kayak ora? Mboten. Oh, wis seneng to karo kuwi. Mboten lho, mboten ngoten kula lha. Kecemplungan kewan. Mboten-mboten. Ya, nembang apa sih? Niki sekalian pelok barang niku mawon nggih Mas. Oh iya, dituthuk barange pelok ya. Lah niku pun pelok kok. Wis. Pelok barang. Pelok. Wisan. Pelok barang. Lek ngego ngantek nginjen. Penasaran ngene. Sirah ro pencune meh padha. Lah kae iki gumun karo sampeyan kok. Kae kerumura. Ayo nembang apa? Dadi ati kemawon. Ku dadi ati. Tenange dadi ati nggih. Kanggo bawa. Nggih, saking sinten wau Mas ingkang ingkang ngersakaken saking dene. Yo. Saking itu Mas. Saking mriku. Saking pundi-pundi wis yo. Gegerane. Ayo. Mekat terus mawon. Hah? Aja manut kae. Nek wong iki nek cilik-cilik ngono kuwi susah sithik kowe ketok grantes. Nah. Neng nek lemu-lemu ngono kae susah ki malah bladrok. Wah. Mangane akeh. Tobian. Apa iya, Mbah? Iya. Wah, layak kok. Ah, delokan sindenmu kuwi sing lemu kuwi. Ora kur ngemil wae. Tapi gue ben ora ngantuk kok ya. Wah, ya gue warek-warek kok ngantuk piye. Asupan ngeten niku, Mbah. Ngeleh kok ya Mbah. Ha iya. Wong nyatane ya didepi. Lah iya. Niku disuguhke. Lah iya. Ora kaya sampeyan malah dilebokke. Lebok. Hah? Sak. Lah karang gak turah kok. Ndak mubadir. Ayo Nduk terus Nduk rasa watuk. Nganti entah kuwi to rupane kuwi malah mesake mbok ya kepiye ngono to malah kok ngono ki kepiye bayange mbahmu wedok nang omah pripun lah pripun gratis ya gratis ngoten aku nang kene mangan ya kono ora jenengan betake saka ngiringan ki kok malah koyo njewek kepiye to kuwi aku jenenge kuwi ngrasake lagu dinikmati merasakan keras yo keras alon ya alon iya to tegese apik isih duwe rasa nggih mbak ngene blas ajan mak seru pokoke pun seru pun seru kim kim iki apal banget iki. Nggih, iki nganu napa. Lagi gone iki. Nderek tetunga nggih, Mbah. Kagem ingkang nandang sakit. Nggih. Mugi enggal dangan. Amin. Kaya ta aku dhewe karo dalange ya. Oh, ora ngono. Oh, ngono. Nek nuding iki nek ya sing becik ono nuding kok karo dalange. Lah marep brana. Kurang ajar, kurang ajar. Lah kan ngene lho, sopan lho kuwi. Anjen cah cemburu ki warna-warna kok. Ngono kok ya? Kayak aku karo kowe biyen. Kene aku ngono kuwi. Kok sampean nesu? Hah? Tak ngono kuwi kok nesu? Nesu lah aku ra oman.
sing Jaipong kae ya bar lara kae. Oh, sakit lara apa, sakit apa, Mas? Sakit hati. Wis biasa lara-lara lara tuwa. Piye kira-kira kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwon, wiwon. Duwe. Ben entuk tambahan Mas saya berat. Berat le ragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya kayak iki kimpul kok ijo. Ibu buntel godong kok ya. Marang diko engkang tuh ikat esok bawa ya. Dawi bawane Rino wangi dati hati prasojo yang gampang luwe cengkok kok kaya belum cengkok iki dewe-dewe dedi ya ya ngeli iseng kaya Malah
iso pargoe po mbak? Iso pargoe mbak? Sakit mbak? Kacengnya sehat. Iso ngerasakin kepenak po mbak? Wo. Kayak penyanyi-penyanyi saya gitu. Lah iso. Iya, coba. Pargoe nge mbak? Ayo, ayo mbak. Pargoe nge. Iya, iya. Ben sehat. Kompak, kompak. Dipadak ke. Simbang, simbang. Ayo mbak. Simbang nge. Tak contoh nih, kudu kodoh lo ya. Meriki, jenengan meriki. Kano gak apa? Eh. Marpe rono. Pargoe nggih, Mas. Isa ora? Isa ora. Kok ini. Malah kok kur kaya ceret. Lho. Iya, iya, piye? Ngene. Kok gak bar-bar kok gak dahar bubur. Ya ngeten. Marpe rono. Hei, ora. Ayo. Apik e. Iki kok nirokke ora kok malah. Iki kok nirokke. Kaya tas kresek kena angin. Kek kene jajali. Ayo pargo iki. Sampeyan marep rono. Ringine ten. Iki nang mburine kono. Ten. Sik, aku pengin tenan. Iki joget kok piye kok? Lah joget sing ape lah kuwi cah geleman. Endi-endi? Obat. Ngaten, Mbah. Iya, iya. Nah, dibelah sithik. Iso kuwi. Luput. Ngene genti. Eh? Waduh, wah, wes. Ayo. Ngene. Piye to? Hah? Kok ngawur, Mbak? Iki ngawasi to, eling umur, Mbak. Iki wong tuwek birahi ya, Dok. Lah nek bar nyontoni. Nek wong tuwek birahi. Birahi. Nek bar nyontoni iki lunga. Eh, lho ora njur dijajal no. Lah nyontoni kok mandek nang kono wae. Ra yo geblandang to. Eh, ya ya. Wes lah iki. Ya ya, bareng-bareng. Katek kok le. Ya. Terus ke. Rina bangi. Teke rampung. Ngono-ngono. Yo baleni. Wis wae ora. Bahaya niki yo. Bahaya ora sah wis sepuh iki. Heeh, wis gecet e. Ki olahragane cah nom. Nggih. Heeh. Iya ngopo ngono. Kowe yo pengen. Ora. Pengen nyontoni. Aku wae ora tegel kok piye. Aku trimo mek meneng bae iki. Wah, cah tegelan kok. Iya. Olahraga boyok. Heeh. Kira anu iki. Sing sindane sing ket mau tak sawang iki gur ngelentruk. Sik pundi? Sedakep kuwi sing tengah lho sing sedakep kuwi. Oh niki ibu-ibu PKK kalau mau. Oh itu anjinge, anjinge. Oh ibu-ibu PKK. Anjinge lete siji ta. Anjinge, anjinge dekno. Oh niki Mbak Niken. Oh Mbak Niken kuwi ya. Mbak Niken, Mbak Niken. Monggo Mbak Niken. Ayo, ayo ngeten. Heyo. Sugeng dalu Simba. Eh sugeng dalu ya iki. Kakek, kakek. Kakek Sugiono. Eh, pripun? Ayo manut. Kok lemen sani karo kelet-kelet ngono lho. Aku bar nyawang tipis-tipis kok iki. Iki pripun? Seger. Kok kandel banget. Enak gede nyumli. Nggih. Kandel terus gue. Mari ini Mbak Lala. Nggih, Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lala terus po. Asep, Lala sama Lili. Oh, tadi Lila Lili lo. Halo Lala. Lah nek Lala Atila, Lili? Ya. Yeah. Lili Atili. Lala Atila, niki Lili? Lili Atili. Kok gak i, Mbak? Lah piye? Yo, Lili. Apa? Atila. Bahaya kuwi bahaya. Itu bahaya itu. Bahaya. Jadi aku kesok pengin ta. Ayo Lili Itali. Sabar Li. Ayo. Lah jenengan iki gur gari ingin tok e kaya-kaya wae. Lah ketok.
Oh, ya wis ora patah wae lho. Nyenen iki. Aku ki nek nang panggung kalah. Terus nek sejatine aku nglidik. Gemelangi malah. Modal nekat to, Mbak. Ya iya. Panten dawuh menika. Monggo Mbak arep nembang apa? Terus sing karo Mbak Lalati langono sing. Heeh. Dangdut-dangdut wae. Heeh. Dangdut yo ana kibot, heeh ning toko musik. Ayo saduk e wong tuwa. Ya lanas. Lah aku lek. Kok ora kena iku panu. Musik ning toko besi rak raneng. Ya iya. Iya. Akeh iki ana dalang arep nyaduk. Pancen bocah iki cengkiling. Oh iya. Biyen ngidam jangkrik. Selendrek sisan. Lho ana. Eh tak jewer kowe. Ninggal katresnan mau. Ayo. Awak dhewe ngaso. Ya. Ning kene iki. Nggih. Kosok awake dhewe, Mbah? Lah sirahe nang ndi yo? Lah iya. Sirahku arep tak gowo. Yo! Yo! Kaget. Oh,
Saduk loh. Iya tak deke nek mawis kesaduk. Oh alah. Enggak Mbak, jumeneng Mbak. Sumringah ya ta. Aku iso ora ngono kuwi. Wah ya rekoso nek kaya aku. Muntir ra bali ya. Heeh, ngene-ngene iki wah wis marake. Ayo aku olahraga khusus wong enom-enom kaya. Enom kowe wis asa. Kowe iki cucuk monoton wae. Ayo ora ngono kuwi. Biasa wae. Biar wis tau nom. Ayo kita. Iki arisane gandeng mutus kaya mau kek. Iki sing ibu-ibu arisan kita taune mas. Oh iya. Oh karo disaurke mau arep pasok ya golek utang. Lah, Mbak Pia, ayo. Yo, Mbak Pia. Masu, Bro. Mbak Pia. Sepati ta. Dolaku ya. Oh atau? Joget mesti mantep. Jelek. Oh, jadi wis kenal toh. Jadi mak slek. Pas toh Mbak. Wah jos. Ayo ngene iki lho bentuk iki. Pripun? Bentuk e piye? Wah anu kok galak banget. Syukur ora. Makhluk ngului sing nang omah. Iki atos lho. Heeh. Ya malah penak. Seger semongkone. Apa kuwi? Semongkon niku le Mbah seger. Oh ya sing muni sik ndi? Kula. Oh alah lho karo jerum. Iki sapa ta iki? Mbok rene melu. Heeh, dikancani. Sapa ta iki? Bintang sapa, tamu. Sapa ayo? Siapa ayo coba. Dik Lala Sulaita. Dik Lala Sulae sinten? Iki Dipsi Lala terus kae Asep. Iki wiki Dipsi Lala. Asep Sunandar. Asep. Nggih, kangge Mbak Lala ati lagi. Nggih. Energik ya iki wong. Iki atlet Smackdown kelas dunia iki. Arep nembang. Ndi aku apa? Heeh, arep nembang apa yo? Lah enten pamundutan apa, Bro? Waduh nganggo. Ya wis angel iki. Gayeng-gayeng ngono. Sinden iki nek nganggo Bro kok nganggo. Ora, iki mbiyen tak durung dadi sinden yo gondes kok yo. Iki sinden apa gali? Enek gondes ki kanggone wong lanang. Nek wedok mendes. Oh, bahagia. Wes luput.
arep tok rangkul to, Pak? Ora, ora usah cemburu. Ora kok. Kula nggih mboten purun kalih jenengan. Ora gelem limpe kok. Maksa iki jujur. Maksa banget. Nggih enten pamundutan apa? Ana ning iki nggo nek gara-gara ta. Apa arep? Ana pamundutan gara-gara. Dadi kok nganggo gara-gara cah. Ayo atraksi. Ayo atraksi. Nganggo salto. Atraksi nyarutan. Sing salto sik ndi? Iki iku nek salto ping 3. Oh. Wing, wing kari dhek. Wing, wing. Bul go ambulan. Pijene. Pijene ora. Kari karine. Jajal sik no. Hey. Ayo ayo wong rung genah lagune apa kok ayo. Ayo rung jong aku yo. Lali janjine Mas. Lali janjine. Ganggu bora. Eh? Request. Sing ndi sing request? Sing nyaron. Sing nyaron? Bol wis dionde incengan dhewe. Sing kuwi mesti sing tengah. Nggih, iku request-e wiso tresno, Mbak. Oh, wiso tresno. Eh, Rus Bandi lha kowe iki sapa? Rumah aku kok ora ana le sing kae. Wah, wis nasib wis. Wis sesuk melu aku. Arep rekne opo? Goleke apa? Golek bareng. Wah. Padha. Parah Mbah Seono iki. Wiso, Mas. Nah, dindingane nenon lho. Ya. Apa iki saka kae kok jane ora saka sampean? Nek ora saka latar kono ngarep. Karo koprol ya. Iya. Ngalih rin kesambung. Nembung neng kimpul sih kek. Sing apik, mung sing apik. Alon, alon. Kowe iki dadi idola sing apik galo. Do ngeces kabeh galo. Ngeces HP. Aku. Mas Kimpul. Ayo. Nah, kula nyuwun dikendangi, Mas. Eh, nek nembung ki ya sing alus to. Lah pripun? Sing rondo. Kimpule wis alus. Gendro kok kan alus. Mas. Nembung sing apik. Alon-alon. Mas Kimpul. Mas. Mas. Mas Kimpul. Kok Kimpule medal. Ayo. Ayo nembung sing apik. Bakul apa piye? Kaya bakul nyenyangan Kimpul, Mas Kimpul. Kendangi nggih. Nggih. Ya ora digendangi tok ya, komplit. Ya pokoknya iki tok kruyuk ngono wae. Ayo, ayo Pol. Ayo, ayo. Yey.
wah gayeng tak tenang. Terus ke lakon ki Mbah Sono yeah. Lakone dawa nek mung ndak ya ini saderengipun kula anggen kula gegojekan kladuk nyunagi pangsami khususipun warga ing Salakan mriki semanten ugi monggo persatuan-satuan pun jaki nggih nika pesta 5 tahunan nggih demokrasi monggo senajan pilihan berbeda tapi tetap rukun nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dere akan sugeng kontur Mbah. Mbah Siono kali Mbak Rini kali Mbak Lala. Nggih, matur sembah nuwun Mas Lala. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Ya. Ayo, Dok. Ya. Terus ke lakone, heeh. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijogo, laruhi para pundhen Hangsono Nuswantara, laruhi Ki Sunan Nugroho Al-Fatihah. Ayo mak tak derek ke ayo tansah marma moreng sokma senok moja winah jeng asa pesenim pantalang yang kalbu pamukanek parono talen saking liap layap ngaloyok pindho pesating sumpana sumusupe ngrasa jati oh tan kang usah manjing bergebe sanggan sangaru kena ganti aku capuk nalika semanten damyak-damyak memberah sang yuk soto kurowo ngebyuki marang kawontenan praja negari Ndrawati dan pandegani dening sang begawan turun aliku semanten melajari pun sang ponokawan bagong saking tampil wates negari Ndrawati pating bleber wating colot kaya banyu bleber tiga rata